dasar kon keong racun tuwek-tuwek sapa alun-alun dasar gak sopan santun kadung munggah gak mudun-mudun kon rayu awakku kon godho awakku kok remet tanganku hei gak rojane wedi tempe diuyahi doloripe digrayai hei kok tak tahu malu kon ngongkon aku selingkuh ambek bebekmu kupingku kon cokot mataku mencolot delok bokong semok berengosku logrok sorry Jack supali cangkeme legrek sorry Jack sing ngendang cocote bejat lho dilokne cep aja gablak atine lara sing ngendang atine lara tak lokno cocote bejat jare cep aja gablak kare ngono wis tak ngidung aku sak piro mang rek abang-abang dipangan wedhus sing nontok klambi abang budal gak adus Mojokerto dolor dadi goresan sejarah kejayaan Majapahit raja-raja Brawi aja perjuangane menggebu-gebu dolor semangate menggelora cita-citane luhur pantang rendah hati dolor tapi berdarah satria dadi semboyan birawano ora selalu menghargai dolor barek rakyat kawula jelata uga berjiwa pimpinan Satya Wirawi cak di tengah-tengah kejayaan Majapahit muncul sosok Patih Gajah Mada gajah kebesaran Mada berjuang tuwita sawarsa dolor isok manunggal Nusantara merga netepi sumpah amukti pa Allah
sakniki dulur enak-enakan kepingin nyandang api mesti keturutan mergo akeh bangunan sistem perindustrian kanca-kanca sing kerja nrimo bayaran luwih-luwih nek tanggal 1 dulur wayahe gajian adu senenge kanca nom-noman jam 9 sore gopoh metu toleh hiburan perlu kanggo ngilangno strese pikiran nek dadi wong tuwa ning ayo sing ati-ati momong anak wedok ancik-ancik pucuke eri anake kenek pacaran nek mulih aja bengi supaya slamet njaga harga diri mergo aku biyen rek wis tau ngalami kenal arek ayu potongane seksi arek tak takoni jenenge jare ngakune Novi bareng tak terno mulih nang talun tibake jenenge Ngatemi mulane sing ati-ati mawon soalé tambah suwe niku mboten tambah mundur tambah suwe niku tambah maju tambah suwe teknologi tambah canggih mulane khususnya kanggo ibu-ibu mawon nggih Bu nggih sing gadah anak terutama anak wedok lah niki nek jenengaken anak sing apik soalé arek wedok niku ibarat dagangan nek kadung apik ngalang-alai berlian nek wis elek ngalang-alai laran lho niku lho mulane sampeyan jenengaken sing apik sampean bobot lawase 9 wulan punjul 10 dina niki nek ketepaan mboten napa-napa tapi nek mboten ketepaan gondol nyawa cak wis bengi cak Sagita Asolole ono cerita sing tak tulis dhewe iki critane golongan kaum ABG ngrasakno donya kok cek ramene ceweke ayu-ayu gampang godho-godhoane anak wedok katik rada gedhe agak gelem umbah-umbah agopoh ngebel pacare tangan tengen goreng tahu sing kiwa ngebel pacare gopoh-gopoh nyandak HP kelimpe pancen cocok barek potongane nganggo celana pensil bokonge ketok gedhe nganggo kaosan ketat tak sawang ketok montoke nek digawe jingklak-jingklak ikine iso awe-awe
pensil pancen akeh penggemare tak sawang teko mburi bokonge ketok gedhe tak wasna teko ngarep kaya ana bayangane nek digawe melaku iso kecapan dhewe bojoku dhewe saiki kaya ABG ulek-ulek ana pawon celana pensil digawe ndodok nang ngarepe pawon katik genine mate ae bareng celanane suwek tatak genine murup dhewe cekap semanten dolor kidungan kula monggo pinarak engkang sakit Alhamdulillah Pak Kasyanto kali Bu Mulyati dina niki mantu Sri Sundari AMD Kep mbok apa kep iku rek pokoke mburinana rinjanine dadi kaki-kaki lan nini muga-muga dadi tepo palupine para penduduk sing enten ngene talun mriki muga-muga benjing nek mantun gadah damel kula dongakno ndang lunga kaji ibadah maring Gusti Allah lunga nang Mekah Madinah tapi mpun lali nek mpun dugi enten luwe dhuwit monggo didamel tumbas sepeda cek kena damel ngusung gabah liwate liwat sawah nubruk walura tiba melumah katoke bedah biyen lah rek lho ngeten iki lho Pak Kasyanto sik kurang puas nekakaken karya budaya dagelanipun lengkap lho atik nekakaken bintang tamu ndugi Jakarta nggih niku vokalis yang tertampan salah satu personil dari ST12 maka kami panggil sahabat kami inilah Master Charlie tepuk tangan dari saudara tapi nggih nuwun sewu derek kula jelasaken Charlie niki sanes wong Jawa masih kula rasani lambe sampe meniren nggih mboten ngerti wong acene dadi wong Jawa niku. Sing enak nggih kula susule mawon arek niki. Nuwun sewu derek-derek. Oh, goblok kok dikunjene. Sing kula celuk niku wau Charlie. Pungkasane sing metu sapa? Cakare nyambik. Ya iki kaya cakare nyambik. Iya. Masih kaya cakare nyambik ya gak masalah. Niku. Nggih sampean kenalaken niki namine Oting. Oting ya. Oting terdiri dari dua suku kata O dan Ting. O niku anak. Iya. Ting niku ngeden. Lho, mangkane nek ngwasno aku iki sing telaten. Apa? Potong aku lak potongan kebelet. Cara ngoten niki lak gantine Trubus ya. Iya. Trubus almarhum. Gua Trubus tiba oleh ketek. Aki iki duduk kaya ketek goblok, kaya nyambik. Ya prek kon ditekakno mrene iki gak dikon lapo-lapo perlune dikon nggibur masyarakat talun. Kon kudu gelem kon. Lah mangkane awak dhewe mangkan budal ya kari, Won. Budal kari sepedaku moga nggo kono nggo alas. Alas endi rek? Ya alas ndawar kono mancal dalane won tak kandhane kon. Apa? Enggak enak. Hei. Kaitan gak enak rek. Kaitan gak enak. Iki tahun 2011 iki dalane pancen gak enak. Deloken tahun 2012. Apa Ding? Ceglongane tambah ombo-ombo goblok. Meneh ditembel. Ditembel mek jenang ngono ah. Ditembel jenang apa sih? Ya. Ditembel aspal, tir. Oh, lho ngene iki won ya. Iya. Awak dhewe kan ya karin liwat nggawa penonton-penonton ngono. Oh iya. Mar pundi Pak kasihan pundi anu nek rombongane. Oh iya. Oh gene mriku gene abang-abang mriku lho. Oh iya. Canding salon kan. Oh iya. Marono monggo mriki Cak Unting. Oh iya.
Kenal mbak aku. Loh, tiba kenal Lu kenal aku dituturno arek-arek jane. Oh, Dari monggo anu pinarak riyen gitu. Waduh. kok nang jero omah kon. Iya dikocak kasihan nang ngono bale parang. Terus tamu Dilungguhno kursi palang. Elak, iya. Marono wis ana kono. Iya. Cak kasihan nyeluk sing wedok. Iya. Buwul. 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 Buwul ngene lho buwul. Lah iya buwul. Ya sing krungu buwul, sing gak krungu metu bubul lah ngono lah. Warno, iki lek Cak Uting kenalno. Ya monggo dikeluh pun kenal kula niki. Buwul wong kanca kula. Oh, kanca mbut iku. Kanca sekolah goblok iku. Walah, berarti kon kaget biyen kon. Aku pernah pacaran iku. Loh, iki sak kelas. Oh, sak kelas. Anu sak jurusan ngono lho, Won. Kono sekolah apa kono? Kono sekolah SMA waktu iku. Lah kon Playgroup. apa playgroup iku? Lho sak dalan kono iku. Oh iya sak dalan. Begitu ngono dilebokno nggo kono blang aku lho. Cak Uting iki gak ono apa-apa rek ngono. Oh iya nyamikan ya. Ayo nyolok sing wedok kan sing wedok nang jero diceluk. Bun jare ngono. Lah kok bun? Bunda goblok. Karo istilah kon iku setupit kon iku. Apa stupid iki? Goblok iki lho setupit iku. Walah, dari Cak Kasianto nyeluk sing wedok nyeluk bunda tibake ya. Lane Cak Yan wong anu apa sih desa nyeluk bunda ngono aku. Ya kemajuan Cak Uting jare ngono. Lah terus sing wedok nyeluk Cak Kasianto nyeluk apa? Ya panda. Apa panda iku? Hah? Apa panda iku? Ya iku nek bunda panda iku. Papanda. Oh, papanda. Papanda. Iya. Oh, panda. Lah medingkrang ngene man lihat. Ya nek aku tutup papanda aku. Oh iya, apa? Papan atas. Apa papan atas iki? Ya papan dipe nggo ndukur iki goblok. Papan wis tingkat atas. Mari ngene ngene. Jopono camilan Cak Uting jar ngono. Ramah tamah wong. Iya, mari dirisno semangka won aku. Oh, Gak panen semangka sik kene iki. semangka apa rek? Oh, tanpa biji. Oh, seneng Kabehan. Ya, Engko dipekno sing alot-alot kuwatir untukku agla-agli lho. Oh, dipekno sing gamuk-gamuk. Iya, tekno anu semangka tanpa biji. Iya, iya, Tak iya. tekno wes entek. Entek. Mari mlebu maneh. Pekno camilan Cak Uting mlebu ngono. Beneng. Engko sak kresek. Cek. Gak ono apa meneh cekek-cekek. Kacang goblok, kacang. Kacang apa rek? Lho ya kacang tanpa biji. Oh, nek kacang apa biji ku? Kacang apa biji? Lah ya kari kulite tok. Mosok kon pakani kulit kon. Sangkano jangkrik bi aku. Kacang yang tanpa kulit ngono lho. Kacang tanpa Oh, kulit. tak kira tanpa biji. Tanpa kulit. Bareng ngono anu Cak Uting iku kadhe tak guwak kok iki ngono. Oh, iya, iya, Tuwase kula mplok ngono. Kok diguwak blek ngono. Blek, iya. Niki lho isine dijupukno. Iya. Marono kok toples won. Toples. Langsung gatak wahno tak lirik tok. Iya. Tak jupuk ngono blek tak mplok. Astor ya itu. Astor nyaimu ah. Lah apa? Kapur semut goblok. Kok kapur semut kan badok iku. Gak ngono sangkano serangga be aku iki. Iku astor. Astor ah. Astor. Keliru Cak Uting mulane kok sengir. Kelintu Cak Uting niku saneng anu astor campur semut sing niki lho ngono. Oh, sing iki. Mar sing ireng-ireng cilik-cilik won. Iya, iya. Waduh tak ngene tak mplok. Pak gunae won. Tutuk sanggahi. Apa iku? Hah? Apa? Tletonge wedhus. Coklat. Lah ya coklat digliti sak mene-mene. Iya, coklat. Ngono lho. Nek. Mari ngono won yo. Iya. Begitu ngono anu pun di kamar kecil ngono. Oh, apa kamar kecil kok rek? WC goblok. Oh, alah. Oh, gane wengking. Oh, iya, iya, iya. Pundi sik mriku lho gane mburine wengking jar ngono. Apa mburine wengking? Ya mburine mburi lho won. Dadi wengking ngono ae. Gane wengking akurat merepet-merepet won. Iya, iya. Bareng ngono ni sore cendelo Iya. krungu swara aku. Lho, Lah ya Cak Kasihan iki lho nanggap lodro kok anu anake nyetel radio ngono. lho. Nyetel Dipae apa? campur sari ngono. Dipae apa? Tarung ono sapa rek nyetel radio iki ngono bareng. Iya. Pokokane duduk radio. Dipae sapa? Kemanten. Sundari ku mang. Mbak Sundari. Latihan menyanyi kok. Nyanyi apa rek? Nyanyi ini koyo terbang jidor iki. Lagu apa? Elir-ilir. Ya apa le nyanyi? Tarungokno Iya. jare Mbak sapa Mbak Sundari. Iya. Nyanyi lir suarane enak jare. Ya apa? Elir-ilir lho. Macam ngono suarane. Kasete mencile. Oh. Kasete mulek. Tak ngono maneh. Iya. Kok kasete melengker ngene aku. Mari apa ini? Mari ini apa? Mar tetetetetetetet wale. Mar tak ngono suwana enak won. Oh. Leriler. Suara Sundari. Oh iya. Leriler. Aduh.
Kok dicatot iku lho. Kon iki kocel lho kok niku. Lha apa? Apa penyanyi cangkeme kok ogok-ogok iku? Ya brek. Suarane Mbak Sundari. Oh iya ya. Leriler. Enak suaraku rek. Koyo kenak-kenak. Lho ngono iku. Iya. Leriler. Mak papang engko ojo nglelir. Hei. Apa bapak gak ngeleri? Lho sano pegel. Oh, ala cek istirahat. Rong bengi kan gak turu. Oh iya. Ngono lho. Cek istirahat ya. Bareng mbak iku mang menyanyi. Iya. Maru Mas iku Mas Sigit. Oh iya. Iku tentara won. Iya. Begitu iku soalnya kait ngajari basa Jawa. Oh iya sigap ya. Iya. Leriler, mak bapak engko ojo nglelir. Mencene ajarane kan keras-keras mong kerik ngene. Iya. Tak ijo royo dilungkas koncange tak blokoto. Apa, heh? Apa blokoto iku? Oh, salah paham kon niku. Apa blokoto? Kon iki wawasamu lak menjoro tutuk kono sih. Hari blokoto iku apa? Koncane kon iki kopi ora selin ngono. Lah apa tibake? Blokoto iki nek cara nggonku kono. Iya. Iki kejak foto. Oh, dijak foto bersama. Foto bersama. Temangan, Teng. Ngono iki Mbak Ndari menyanyi maneh. Iya. Ojo njaluk Mas, ojo njaluk Mas. Wong mripatku ya cek ngantuk. Njaluk kadoan iku lho. Oh, kadoan. Kadoan ono ndukur kabeh. Iya. Ngono marlo terus Mas Sigit. Mengkerik maneh ngono iku. Mengkerik. Masih lunyu kon tetap tak penek. Apa? Hah? Lho salamu kon. Ala apa aku kok ura-ura iku? Apa dipenek barang? Hah? Lah apa dipenek? Koncane anu ning nggo ndukur kabeh. Oh, tumpuk undung. Iya, tapi yo terus tak kasihan yo. Ya. Nuwun sewu yo. Iya. Begitu anak yang menyanyi enak-enak. Iya. Cak kasihan mengcelonuan licin. Iya. Gawe jas. Oh, Krungu swara enak mlebu kamar bareng. Ganti sarung. Kate sembayang goblok. oh sembayang. Kan kok ngene-ngene iki lho. Langsungan ganti sarung kalau dia lak merinding rek. Lho kate salat Oh, ngono ganti lho. salat. Ya itu krungu nyanyi anake. Iya. Ganti sarung ngene iso melok menyanyi. Ya apa cek-cekian? Yang ngono saiki dadi bojomu cek sore kok ngajak turu entenono aku barek makmu. Apa sih? Lapor tenan aku makmu iku. Lho ngenteni mbek makne iki engko tombang diitung Oh, bareng. dibuka bareng-bareng. Oh, pancen Munang ngono, bareng-bareng ngono lho. Alah wong kon nek kon gak enten maneh. Lah apa gak iso? Nyanyi apa sih? Nyanyi iku mbok sing maju-maju kae rek saiki. Walah nyanyian opo Sing ngarep iki kon. lho sing alay anak layangan Mojok. nongkrong pinggir jalan sama teman-teman. Apa? Aku nyanyi durung tutuk kok saiki kon lembengi. Lho masalahnya kan musiknya enak. Berarti sok kon joget ya. Masyaallah joget gak entot kon iku lho. Kon takon niron jogete penyanyi-penyanyi iso kon. Ojo kathek jogetan menungso won. Lah joget apa, Ting? Jogete demit aku iso. Oh, nah, demi joget iki. Kon tumon joget. Demit joget. Ayo demit joget terus akon. Ya karo. Wong jogete demit gak eruh ngono lho. Karo, kon. Lho ya apa rek. Eruh, kon. Dolek ana mbok grombol kono goblok. Apa? Apa aku nelesek demit iku? Ngono lho. Nek kan iso joget, tirokno jogete Idul dengan gaya ngebor. Iso ah? Iyalah, ya tawur. Lho, ojo diawur. Lah iso ngono lho. Ojo diawur. Lah iso Aku joget. gak tau oleh diawur iku. Wong jogete Inul ya. Ya. Sing joget ngebor. Ngebor. Sing muru joget iso paketmu. Kono iku, Ting. Lo belum tahu dia. Pak kono iku, Ting. Lah ya prek. Kon iku. Kon tipak iku. Kok becik kon jo gak eroh, gak ro belas iki lho. Ae kono iku. Lho ya takokno mbokne goblok. Kok takon aku sik kon iku.
Kok jogete ini kae. Awas ya. Ayo Cak, gekno koplo Cak. Ayo ngebor. Apa sih? Ya brek lapo Inul kok tatok ngene iki. Kon seneng nek Inul anyang-anyangen. Ya sik kon iku. Berarti kon iso kon. Ya iso. Ah saiki ganti. Ganti joget sapa? Blender nang Sidoarjo nang Kriyan. Iya. Tirokno jogete Uut Permatasari sing sikile tekuk sisih. Alah teko. Modar kon. Teko sih maneh gawe entos teko karo lho geblak aku. Ya sik kon iku. Koplo Cak. Enak ya? Berarti iso kon. Ya. Ah saiki mencolot nang Jawa Barat. Joget sapa? Tirokno jogete Nita Talia sing bokoke disendat-sendat. Jogete Nita Nita. Talia. Wani piro? Koplo Cak, ayo. Koplo. Dor. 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 Ah, sik Bang. Kayak jogete wong ngudunen. Hah? Lho kan jogete ngono iku. Ya tapi bokoke sampe penceng ngene rek. Lho mencene bokong sisian Ah iku. nek iki gak entos kon. Jogete sapa? Tirokno jogete Lia Trio Macan, gak entos kon. Trio macan. Iya. Aja katik trio macan. Lah apa? Trio nyambik iso aku. Ono trio nyambik. Trio garangan lho iso aku. Ano, Ya ono. ya trio macan ku mang. Ah, iso. Ayo koplo Mas. Koplo Cak. Goblok iku. Lapo? Ya apa sih kan iku? Lapo? Lah trio macan-macane si gandase goblok. Lah lapo? Lapo ndasku kok icak iku? Ngicai kotak ndasmu. Apa? Ngicai kotak. Picek bae kan iku. Wong ndas gambak temot-temot dadane kotak. Katro kotak. Ah, iku jogete trio macan. Trio macan. Nah saiki gekno lagu sing ngene lho ting sing Asolole. Walah sing Cicik-cicik. Ah, ngene iki lho. ciki-ciki. Ah, Awas lole. Apa? Asolole. Asolole tak awas lole. Asolole. Lho kon mang soalé ana wong dodol tahu ya. Ya ya. Kok sing dodol kan akeh. Iya. Sing nonton akeh gak sak liwat ngene. Awas lole. Iku nginggirno kanca. Ojo minggir po kesokan lengo sing panas iku. Sing lagune ngene ka. Tererererereng. Tererereng darererereng. Taterererereng. Talerereng tarererereng jeng jeng. Mak anakmu iki perawan. Wiwit cilik ana ing perantauan. Tak rewangi Mas dodol pakaian. Aku nek turu sampe gak mau katokan. Apa? Apa? Alah kok turu gak katokan iku. Hah? Tapi lak celonoan sih. Oh celonoan. Oh celonoan Ngono kok. ngono. Hop hop. Hei, Apa? ana kebakaran. Kebakaran. Iya. Oh, iko pon. Apa? Iko. Totote ombuh. Ponakku rek. Ponamu ah. Ponakku. Awas aja nang ngarepe kesedot kon kok. Ayo terusno. Ya. Iya. Ma anakmu mandi teh, anakmu mandi temen. Wong tuwa. Gara-gara iku lho. Ngriwu ya. Kalalakan salon kapok kon kok. Donga donga. Ya. Mak dongamu mandi tenan. Aku gak oleh campur arek lanang. Larangan rek. Wingi turu mak aku ana lapangan. Aku wis
gawe pancaan. Oke pancane ning. Lapar ke Pun pancane. cepat ruas desa. Oh, ruas desa. Ngetonasan kok kono. Tapi siji mbek sing nyanyi lanang jejewan. Ono sing nyanyi lanang. Ono. Ngene. Ma anakmu iki Joko. Wiwit suwe ana ing Surabaya. Ana kutha Mas aku sik durung kerja. Nek saiki aku ketandal rondo. Perkara iki rek. Iya, ana teruse. Ono teruse. Rondo pokoke wedok. Nek dijak lunga gak tau melok. Pengen nek turu medhi ngorok bareng tak grapak-babakno pentile coba. Tapi jeje Ngono mamuk gelem nyusoni kan biyen. lah apa? Tapi jeje mek Apa? nek laguku dhewe, Lagumu ya ono. nek laguku dhewe ana dhewe. Ya apa? Won wetengku keroncongan. Walah. Mulai dorong sarapan. Nemu bunter-bunter tak kira jajan bareng tak emplok dadakno tletonge jaran. Syukur. Kaget aku ngono ta. Wong kene kono gantos nyanyi ngono. Kene iki nggone gudange nyanyian. Lagune nek Ridho Roma. Hah? Ridho Roma entos kon. Sing apa, Ding? Sing Syukri apa iki? Seprit. Sepritah seprot iku. Kulane kene iki gak kenek digawe sembrono kene iki. Serpian mama. Oh, keserpian. Ya apa iku ya. Sing ngene. Sekian lama aku menunggu untukku metu. Kedatanganmu. Oh, kedatanganmu. Iya. Pancene ya iku kon nek. Ya iya, wong nyanyi gak gampang, Ting. Iya. Iki kudu menggeluti. Lho leren gelut barang iku nek. Ya, Apa menyanyi leren gelut iku? Lah gelut Pak Demu iku apa? Kendeng aku niku. Menggeluti dunia musik. Oh, ngono. Iya. Kecampur musisi ya. Oh iya. Nek campur-campur sari bareng iku. Campur apa ae iku? Campur bleduk. Campur uli. Campur gemuk. Campur gondorwo. Kok Campur sari. campur sari. Iya. Wingi aku melok campur sangit bareng lan aku. Campur sari. Sari ta sangit Iya. iku tak kira. Sing ono lagu ngene biyen Ting sing Sing. Mboke. Lagu apa wenipun? Mendem wedokan. Wedok kok mendeman sih. Maksudnya iku kesem-kesem. Oh, mangkana aku kok wingi gembul bojoku aku cili-cili utaku. Hal apa? Mendem. Ngono iku kakehan, Mbak ya. Kan ngomong apa kan iku? Maksudnya iku kadung kebimbang arek ngene iku. Oh, berarti tergila-gila. Lah tergila-gila. Oh, tergila-gila mbek arek wedok. Iya. Kon gak sok mendem blas kon iki ya. Lah apa? Kon iku tawar kon ya. Ojo gawe sembrono lho ngene lho ya. Gak. Kene iki malati. Gak iku nang ngarepe lawang-wan. Oh, mendem wedokan. Oh iya. Hmm. Tapi ke duet rek. Hah? Ke duet. Lah lha pokoke duet bareng ku. Duet iku nyanyi wong loro dadi situk iku Oh, tak duet. kira ngene iki kok. Iku gak duel ngene iki. Oh, ngene ku duel ngene kok. Iya duel. Oh, nek wong loro Duet. dalek telu. Trio. Lah nek papat, Wartet. lah nek limo, Warnet. oh alah. Nek enem kon ro ah. Apa? Warkop. Kok kan niku. Iya ya. Ayo, Nah. saiki kon mboke. Hah? Kon mboke. Kon anake aku mboke. Kon mbokne. Ya iya. Wah, kon niku mbokne kaya ngono lho. Apa? Mbokne wetenge abuh ngono. Mboke lemu rek. Iku gampang nek carane iki nek iso kempes. Carane iki apa, Lho, Dik? nang nggonku. Apa? Disodok dhisik. Gendeng akon niku. Sapir ya apa? Sapira? Mboke. Aja kemal muru lawan kon iku. Jare Kok jangkane aku gak iso ngono lho. Jare mang takon. Sopo sing takon iku? Keminter kon iku. Lho ya lali maneh.
Mboke. Kok gale murui kok kene. Lah apa penyanyi kok dikte iki lho. Ayo muno. Apa sih? Oleh guyu digekno ae. Apa? Untune padha karo untuku. Ya bapak sih. Ya bapak. Menit tak jak nang omahku ayo pasang untu bareng. Loh. Ayo tarik suara. Loh. Ya gawat tenang ae. Tak kei rokok kan kok. Rokok muntek. Jongor gak sangun jane kon. Mboke Ting. apa? Ilatmu kok ngepang, Ting? Anggen murah ngono ta. Ilat kok ngepang iki lho. Kok ngene persen. Duduk pang iki goblok. Yen tak rangkepi blek ngene lho. Oke. Aku jaluk digawinke. Asalale. Duduke iku lagune. Gale ngono ya. Oleh. Oh ya. Karo kon. Ayo. Lapo? Katen delodo Gondong. Karo kon. Ayo. Ayo kene katut. Karo kon. Wah eleke. Iki lho ilatku kecantol iki. Karo kon tah le. Oh ya tah ya. Tak. Karo kon tahle. Karo sopo kon tale. Tale. Ya apa? Ambek sapa ae ngono lho. Sing penting ana motone. Tarik. Simbok watang kowe ana ketan aku tukokno simbok aku gedhe prawan coba takokno Cuk. Menengo nak. Menengo. Ya, cuk. Cuk. Kadang nak. Masalah. Alah. Iya, ada iso. iki wong iki cuk. Ayo menggeman cetak gak kondok. Kon iki jane ngawur. Kon seneng nek anakmu ndasi retak. Aku nak pengen enggak barang itu. Lho jane aku ngajar kon jane. Ngono awakmu iki mangkane wong lagu iku gak gampang ngono lho. Iya, Ding ya. Ki padha mengembengke ya an ya. Aduh. Sik ayo ambukan dhisik ya. Dhisik ya. Kon kepingin gak pegel ah? Iya. Tarik napas. Tok irung.
jarno sik petang dino. Wong goblok iku. Ya tarene. Kayak Jackie Chan lho. Oh, yoga. Yoga. Metu tekan ndi iki, Mating? Benake sing. Sikile ngene. Sikile ngene. Ha, Ya tarik. lah. Ya. Tarik rene. Tarik. Tok maneh. Lah. Metu tekan ndi iki, Bang? Hah? Metu tekan ndi? Gak metu tekan kan. Sing delok. Rasa aku metu ke nggonmu, Mang. Teko aku, ah. Metu kok kon. Oh, Kanca iku akeh rek. iya. Wong kancan kene dagelane kene iki 11 saiki. Sik 11 lho. Heh, Kok sik 11? lho ono tambah nyar. Sopo? Ya. Mukti bareng. Pancene ngene wong yo. Ya. Wong belajar menyanyi pancene iki kudu kecilik. Oh ngono ya. Nek kaya awak dhewe kedaluwarsa. Oh. Dadi masih isak-isakno. Kon wis apal, kan sing nanggap. Tetep lho. Oh, wah menanggap iku. Ketuweken penyanyi, ngono lho. Dadi kedaluwarsa ya. Kedaluwarsa. Dadi nek kepengin sekedar kanggo hiburan ngono ya. Alah kok nek iki nyanyi apa tak rungono? Nyanyi wis semawur sembarang kali, Mang. Apik. Gak ngono. Kon nyanyi sambil berakrobat. Lah kok iso? Akrobat nyanyi mukono. Ah. Lah iki mang lak akrobat. Yoga. Tuh yoga. Lho. Kon ngerti yoga? Lho, ngene kan ngerti. Lho, Apa? Apa? ngeduk lemah. Bareng delok iki ngene. Apa? Jarene bojone liwon. Ah, aku gak tau dikenek ngono. Bener aku nih. Kon iki goblok niku. Sekali-sekali bojomu yogan. Apa sih? Ayo. Bojomu yogan ngene lho. Kon awe kok yoga lak ngene. Persis kodhok temen. Hah? Apa? Suaramu kok koyo kodhok. Hah? Kok koyo kodhok? Apa sebabnya kok persis kodok temenan? Apa iku? Mak tahu digendak betintang goblok. Kamu ngono kok takok niku. Kan iso suarane kodhok. Lah iso. Iku mang kodhok apa iku? Iku mang sing ngene. Wah, Kodhok apa iku? Apa iku? kodok rondo. Wah, iki kodok. Kodok rondo. Apa bedane menungso? Oh, kayak menungsa ya. Iya. Oh, sing rondo sing perawan. Iki nggon-gonan. Nek ngene. Kon nggone ro, Pak. Nggo waras kono lho. Apa Nggo waras? warunge waras salah jen. Suru. Kowe buyar, ah. Ya. Nek kodhok perawan, Perawan seje. ya apa? Sel. Ya penting. Ya apa ya? Sel. Geng. Hah? Iya. Kok ngrenteh ngono? Hah? Kok ngrenteh? Perawan iku nek perawan tuwek, kodhok perawan tuwek. Iya. Iki mesti nek bengi ngene ngrente, suarane geprek. Kadang-kadang iku ngene. Gak muni tok, mek kikir-kikir. Gendeng. Tuh ngono kodhok kikir-kikir kan. Lah ana maneh sing luar ngene. Ya apa? Kodhok apa iku? Iku kodhok anyang-anyangen iku. Wong kodhok kuwi sabone banyu kok anyang-anyangen. Lah ya saking seringe sapa banyu. Iso mo ya mau kewan kodhok. Lah, Sing kewan gedhe iso. oh iso. Kayak suarane kirik. Ah, kiri. Kene. Ah, iku. Kucing. Loh, kucing iku nek bengi kluthu sak ngono. Iya. Kucing iku nek wis wayahe po. Iya. Wayahe tempur meneng. Kok mosok kan bos gak iso koyo kucing. Kucing nek tempur mesti ngono. Oh, ya apa? Menit cirun. Gendeng aku. Iki nek kucing. Kucing. Nek bebek. Jaran. Iki lho angel cecek. Gak iso. Untune bolong gak iso. Ceceke ngowos.
Untune bolong gak Loh, iso. Iki nek kon ngerti suaran bekecot. Wah, Ya bekecot. kan suara. Ya apa? Kano wong suaran bekecot gak entos. Ya apa rek? Gampang. Ya apa? Gowo boto ya. Ya. Heeh. Sawat non. Unine bekecot prok. Sing prek iki suarane. Apa? Omahe remek goblok. Ya tapi lak muni. Suaran bukan kon niku wis gak goyonan rek. Ya. Iki ana perlu mang lali ngene kapane. Apa? Aja pringisan. Cok pucang guyon iku lha apa sih? Iki sak bentak parane nang omahe kon mesti minggat kon. Lah apa minggat iku? Iya. Lah apa sih? Apa kon gak tau wani medhok aku kon? Hah? Gak tau wani medhok aku kon. Yo perasaan rek awak dhewe. Hah? Wis ngomong medhok. Gak iso met kapan. Duitku ndi? Kok dhisik ta lakon iku lho. Hah? Dhuwit ya sih. Duit sing kok utang iku. Gak kok sak. Kok bae kok dadek lali kon aduh. Duit sing kok utang. Lah yen nek ngenteni sih rek, aku lak ngenteni sauran sih. Kon kok mesti semoyo sih. Lho wong awak dhewe ngenteni sauran wong kowe kudu utang wong. Sauran teko sapa maneh? Kliwon. Apa-apa dulinan mercon kon yo. Kasat bom kon kok. Iki kok duwe dinteni slamet iki lho. Apa kan iku? Lah duwe lung norek, duwe iku lho jange tuku mes iku lho. Kok nagih ngono ta? Iya. Utange ben nduk endi? Hah? Utange nduk endi? Mbok omah. Rek nagih nduk endi? Terop. Patesen aku. Patesen aku. Kok nagih temen aku? Nagih temen. Kita nagih lu. Wong nagih ler nggo omah nggo terop kon bengino ya nggo terop. Kok nagih lan? Hah? Nagih aku. Iya, kayaknya selamat. Apa? Ya kan diutang ben iki lho. Hah? Kok tak santap dengkeng kon kok. Kon iki nagih ta? Ya iya. Nagih nek sing sopan dedek wong aku ben utangi sopan kok. Ya apa nagihne? Iya sing sopan ya apa, Mas? Sopan ya apa? Ya basa. Ya apa? Mas Slamet, mpun enten nah ngono lho. Mas Slamet. Mumpun enten ta, Mas. Apa? Wiyatrane nika. Oh ya sepurane saiki durung ono. Oh tadi dereng enten ta? Durung. Asu. Ngenteni teko iki lho. Gede sih ta lah. Saur tangga. Amat. Amat, mat. Apa mau iku? Sing met iku kene. Lah sapa iki karo sing mat? Lah iki. Mat lah. Ayo, Wan. Ayo kene. Aring. Ayo. Ayo. Iki cepetan dinteni lho. Ayo cepetan dinteni. Ayo. Kok kene ndong bunyi. Ayo. Ayo. Ayo kene cepetan. Ayo cepetan. Nditi. Ayo ayo. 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 Ayo. Lek bingung. Kok bundel ngene sih rek? Kon iso nyaur tak gak, Wan? Kon sik nyaur tak gak? Kondisinya ada gak? Kon sahur tak gak? Kon sahur tak gak? Nyawa tak gak kan? Tak sodok lho. Kok sodok ngono lho. Ayo. Ayo. Tak gak weh. Sahur tak gak? Sik rek. Iki kok tambahan teman-teman dhewe wis rek. Pancene nake ya? Lah masih aku lak yo nagih. Apik kaya balange. Sahur. Kau sahur tak gak? Hah? Sahur tak gak? Kau nak bundul tak kuat lho. Pak. Tak sita koplokmu kon. Hei kok. Hei, korupsi kon yo. Korupsi ngono ya. Wong goblok kok korupsi. Korupsi kon koplok. Sapa sing korupsi? Iki mang endi ayo? Aku sakene. Karo mang dengan ndi? Oh, iki duduk. Ojo lalian kan. Oh, kene ketor meduduk. Iya ta? Ayo kok sing kono. Lah apa? Lho. Kedela ono lho. Semon ta lah. Lho, ya. Ya ketara. Lho iki. Lho. Oh, sabuk Lho iki rangkep kok rangkep. Sopo yang ngerangkep? Mangkane ndas muka andel. Iki. Kene. Katak sauri lho. Ayo. Oh iya iya. Ayo katak sauri. Iki. Lah, gorene sik ae. Duit ayo. Duwe lho. Kok balik rene mana sih, Rek? Wah. Iki penipuan, jelas penipuan iki. Kon penupian kon. Lupian. Penipuan. Sanjipak kon niku. Oh, bisa jipaki. Tukang tipu lho. Kon iki melanggar, kon niku Melanggar apa? Hah? Melanggar apa? Lho, pasal 45. Oh, kemeruk kon niku. Lho, Ngono carane ngene jelas aku diakali.
Ya jelas jelas. ono sing ngatur. Hah? Lapor aku. Aku yang ngono, Mat. Gak terima, repot. Lho masih aku yang ngono. Lapor. Kondo-kondo aku. Lapor. Repot. Kondo. Repot. Kondo-kondo. Lah aku ngomong apa?